Lagi iso tuku sepeda listrik ngono kok. Ndek omongan sak gluduk-gluduk. Hmm? Lah, apa? Kok get-geti wong ki lho. Aku lagi gemes lagi gregeten karo sing jenenge Bodon, Bu. Lah emangnya bodon lapo? Kowe eling ora? Pas awake dhewe liwat ngarumahe Bodon. Wonge ngelapis sepeda listrik nang emper. Bodon ngelapis sepeda listrik nang emper. Anyar Don wi? Anyar to. Wong aku kok. Iya eling aku, Pak. Nah, sepeda listrik iki kan anyar to, Bu. Mau kuwi digo nang warung, aku ketemu nang kono. Sepedane dipamerno aku, Bu. Entuk omongan Bu. Sak gluduk-gluduk. Sak geduk-geduk piye to, Pak maksudnya? Omongane gede-gede. Omongane ya atos kayak watu. Lah bodon ngomong piye to, Pak? Wonge iki ngomong ngene, Bu. Oh alah, Dede. Entukmu kerja ya ono ya ini iki ndi hasile. Kowe duwe sepeda listrik kaya nggonku ngene iki. Wong iki ngomong ngono, Bu. Lah terus? Aku dinyek ra kuat tuku sepeda listrik, Bu. Lah sampean kuat tuku apa ora? Ora. Lah iya, Teh. Ya wis diterima-terimakno ah. Lah wong nyatane ya gak kuat tuku kok. Wis pokoke aku ra trimo, Bu. Iso ra iso, aku kudu tuku sepeda listrik sing luwih larang timbang nggone Bodon. Ora usah, Pak. Ora usah nuruti emosi. Ora usah nuruti cangkeme tangga. Tapi atiku kuwi, Bu, jek lara nadinya Bodon ngono kuwi. Pak, sampean ora usah nuruti hawa nafsu. Ora usah melu pamer. Nek sampean melu pamer, apa bedane sampean karoan Bodon? Tapi nang atiku lho, Bu, jek membekas rasane. Pak, nek sampean loro ati gara-gara dinyek Bodon, wis to, nikmati wae lorone. Mengko rak suwe-suwe terbiasa. Kok nak wis terbiasa, suwe-suwe gak ngrasakno loro. Wes Bu, pokoknya aku kudu iso tuku sepeda listrik. Wong model cangkem kayak Bodon ngono kuwi iso meneng. Nah aku iso tuku sepeda listrik terus tak dono nang ngarepe matane. Ora usah, Pak. Nek ora di duit ki ora usah macem-macem. Sesuaikan gengsimu dengan isi dompetmu. Nah masalah duit iki gampang, Bu. Lah aku utang Pak Mandor aja dipercaya. Ya wis lah, nek dikandani kok angel. Kok ya meso nekat, angel. Pak, sampean ki ape dene ndi to, Pak? Tek nang ndi ki lho? Ya tuku sepeda listrik to, Bu? Lah kok karo bose? Iya yu, bojomu ngejak aku kon ngeterno tuku sepeda listrik. Pak, wis dikandani kok. Cek tuku sepeda listrik. Sampean apa di duit? Lah iki, Mang. Nyelah Pak Mandor. Iya yu, bojomu nyerah duit aku, jane arep kanggo dhewe. Lah bojomu meksa, Dek. Ya terpaksa tak kei ya. Berarti semua kayak itu, Bos. Wes. Lho, Pak, wis dikei to? Wes. Berarti dites tak kantongi. Ya wis, Pak. Ayo, ngapain tuku sepeda listrik? Aku jane yo pengen kok. Kok milih sing warna abu-abu ya, Pak? Yu. Montormu. Tolong dijogo ya, Bos. Tak jipuk engko nak wis bali tuku sepeda listrik. Piye to ki? Manung.